Lagu ini ditujuaken dumateng. Do mateng apa do meteng? Para tamu. Do meteng ben. Bonusnya double. Sekian terima kasih Mbah Sukono. Matur nuwun. Ki ngersake caping gunung dijenglengke 5 kali terus digamelan Riok Ponorogo. Wah, Mbah Sukono ki piyayine kowe wis pirsa piyayine urung. Durup. Lah iki lho piyayine sing nggah ngarep dhewe iki lho. Iki to cahe. Kok bucahe piye? Kanca. Kanca. Barakan. Mbah, upami niki mangke pun diaturke jemben nanggap nggih. Nggih, nggih Mbah, mumpung Petrus urip, Mbah. Lah, kuwi kok ya. Ya terus. Ayo. Ingkang ngongko kali, wah niki nakan nawala kathah. Mbah Giman Pandak 04 minta lagu kidanan kagem sedaya para tamu. Nggih. Saking Mbah Wiono Pandak, waduh iki kok Pandak abeh. Nyuwun lagune Serampat utawi Blandong. Nggih. Cah Pandak, kuwi ratapan si buta kagem sedaya para tamu Paryadi. Paryadi. Matur nuwun. Rombongan Pandak sekawan nyuwun lagu cewek gaul sing nyanyi Mbak Erin. Pak Pertanda Paryadi. Nawala pun kula tampi. Nggih, matur sembah nuwun. Dayanipun mangke pun aturaken setunggal boko sawiji. Sik piye sik Kang Mas? Ya iki mestine Mbah Sukono. Mbah Sukono ya jago tok. Yo dikancani. Lah karo sapa? Erin. Erin, Di Erin ngadeg. Ayo kene. Ayo Rin, dikersake Eyang Sung. Eyang Sung Kono. Iya ya no, alah alah Gusti Allah. Ngene kon jelas. Alah sedo barakane kok kualat. Piyai sepuh iki asepe ampuh lho iki aja. Nggih, Pak. Nah. Ya, digarap caping jengleng. Gunung garap jengleng. Pak, kok aja entrok-entrok mane mantratake. Heeh. Ya. Ya. Selendro Mas, garap jengleng, katur Pak Sung. Ono. Saben bengi. Erin iki. Ya nek kene. Tridang de. Aku minggir ae aku. Apa iki ana mlesete tratak iki lak ora mergo aku. Sapa? Mergo mboke ndembi. Edan apa? Lah iki wonge. Iya ya no, santai no. Kene ra ngetoi padhe giya ya kene kok kangen no. Aku kok padhake. Gak kangen. Ah tenane engko ngipi. Ora kangen kok diparani ning pondokan iki. Lah iya. Pakde maksamu, etok-etoknya ngopo bakno, ayo kena gue. Gue tarai tenang. Lah iya pura tenangan toh. Kan mau jagungan karo aku ya. Lah iya. Ya, ayo. Yan mama jeng. Tong tutuk gedung. Hantong karo. Tak selanjar. Kita gagah kayak sing edok lagi nafsu jaran tenaga pitik kok lho eplek-eplek benyek wis jangkrik apa teh aku wondong ini gitu lah iya toh wong lanang gede gagah dhuwur kok jaring nafsu jaran ngono kok dadak dipamer-pamer nafsu jaran tenaga pitik lah nek ra ngono nyapa bojomu sik dhisik dadak megat ganti nimplek kowe ngerti jaran ki gede nek pitik ki kowe ngerti nafsu pitik
Lah ya plek-plek penyek wis. Plek-plek penyek wis ngono. Lah mulane Mas apa? Arep jenggleng ingsun kowe ya. Nah, jamu sorengat sanu keturon. Ayo lah ngombe kewengen kok. Lah iya. Yo jenggleng ne yo. Ayo ayo Erin Erin. Ya. Kembang aja aku to nono. Kembang wae. Pas. Watu. Yo. Padake. Mas Petro. Yakin? Yakin. Ya wes. Penak iki. Penak iki ku wis tau ndilat kok ben penak. Penak iki, Nduk. Lah piye? Ning nganggo ning. Ning piye? Kudu mendem sik. Oh. Ane ra mendem podas kaya ngene iki. Lah aku ki barang opo kok dadak mendem ki? Mendem mari Mas. Eh, mendem opo ndek ngene nunut nyatane ngowol ping 5 ngono kok mangsa. Boleh. Pepet to yo. Ambe nganti amoh aku. Lah piye ora ngobrol kok ngono mapan wae yo. Saya penak kok piye to. Oh, lah iya to. Meneng ae to yo an. Heeh. Neh to nono. Dadi pijet. Kok neh to nono. Yo, teko ngendi iki nggih? Pacitan. Iya ya. Pacitan. Iya. Sarwi. Ayo ja. Genset lampu kae kok. Oh, lah mati dhewe. Aja businya mbok ingok engko malahan. Oh, busi bahaya. Kegeden busi sih. Sing ndi sing ngomong? Mbak Sungkono ngendika jare kegeden busi-busine mendelep mlebu menjerung. No. Iya iya no, padune mbayangke mesti. Alah nono. Sung no, alah nono. Lah ya padha jenenge Karno iki ya nono. Anu Mbak aku mulai cegak dalan. Asmanipun Pak Sungkono? Sungkono. Nanggo tok ora? Oh. Sungkono. Oh. Nek kekku kono Sungkono bakul hek kae nganggo tok. Sungkono arep tok ngono. Arep nyandi, Jo. Narne ngri Sungkono tok ngono kowe meneng. Oh, udute kang ngri 76 ngono pus. Bol. Krrr kan ya, kok salah ndek utang. Lah iya ta. Alah lah, alah alah. Udut apace masuk gleli. Alabimu ya. Alah lah Pak Sungkono, Pak Sungkono. Nek saiki mesti wis ganti mesti. Orang kok ngit. Wala udut jalukan, Pak No. Wis ganti. Wis ganti ta? Cilik. Abene apa, Cire? Yo. Panas mas hutan janji ne piye mas janji ne kopi jangan semesu jangan pepet ora nah iki wah iki direok ne mbah. Iya no, oh, karo meniko. Bonusnya double, mungkin diparing milih. Piro dek ke aja. Oh, gak boleh didelok. Oh iya. Isinya cuma, wow, gak boleh diomong-omongkan. Alah, pues akeh ngono wae, wes matur nuwun kok kuwi oleh gerayak-gerayak kok bingung. Isine 2 miliar, Dul. Wah, iya. Ngono kuwi. Lumayan. Matur semanuun Pak Sung. Aku pus Sukono, orang nganggo sung Sukono. Le Sungkono. Sukono. Sukono. Heeh. Ya. Sukono.
Su. No. Suki becek kono ki ning ado. Iya. Aja su karo no to lho. Oh. Suko, suko ki seneng no ki becek. Dadi senengane wong sing becek-becek. Ala becek kok maso. Oh, gleling ya. Ana. Mali go kene hek eta nono. Iya. Yai, yai kena rada utang ngono kuwi lho. Kandhani kok rekane. Au. Apa ya sakae? Nano. Lah nggih to. Panas udan. Udan panas. Aling-aling leno. Capek. Sik, engko nganggo reukan nganggo Galo wis siap sukonone galo. Kandhani nganggo kok ngiyel. Kowe iki manut to, manut malah galo. Andhani kok gunung. Tarik. Ayo no. Musuhe sukono. Gembali ngono ae kok kapan ngelok. Perae to ngemiso kabeh. Ter gak ngerti dhuwit kok. Oh nggih. Ayo, nek wani sing ndek omah, sing omah sing ndek wani. Ana. Alon-alon. Dimatke. Gak apa sing ndek omah sing ndek apa, Dek. Oh,
Masuk bos sing kandhani kok. Piye rasane piye? Karo penyanyine piye? Wah, karo kowe adoh nek kowe bosok nek kono enak. Bosok ki bosok apa masalah aja ngono kuwi to ah. Mulih bareng-bareng teh. Piye? Bos masuk banget, bos. Apane sing masuk ki lho masalah kok. Nek kono putih nek kene klawu. Kulite. Santa, klawu penting jek bolong ngono ben. Eh, matur nuwun, Pak. Sing mangku gati. Lah ya sinten? Wis dibayar sangonineh iki. Nggih, nggih, matur sembahan, Pak. Nggih, mugi lemah teles. Allah sing bales. Gusti Allah iku bales. Nggih. Mboten kula itung kok. Mboten pareng diitung. Heeh, ora kena diitung, nek itung kok ndak kilong. Nggih. Oh, nggih mangke niku mangke, nggih. Eh, dilanjut sih, sepira, Mas? Ucah-ucah ngene. Natian wadah saratono suara suling kumandang lemo saka arane iya mas iya mas ayo bangun kabarane sing saya sing rukun kata sing saya sing rukun hinumane banyu bening bening Gunung katur Pak Sukono. Pak Sukono. Iya, Pak. 30.000. Halo, alah. Matur nuwun Pak Sukono. Oh, yes, yes, yes. Iya, ora apa-apa. Seneng. Tombo ngantuk. Au. Oi. Ninggal, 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 jangan
matur, Bapak Sukono matur sepanjang. Sembah nuwun Pak Sukono. Monggo.